Nggo ngopo lah kok pati nggawani pring iki. Koe, Prat. Koe iki nggawani pring nggo ngopo? Iki lho to, golek pring kita nggo persiapan iki lho. Nggo persiapan apa lho, Prat? Dulu meneh kan lebaran, kurban, iki apa teh untuk sate. Masalah. Wah, aku lho golek akeh tenan iki golek adoh. Lambokan lebarane jek seminggu meneh. Makane persiapan nang kene lho golek pring angel. Lah emang kowe iki kok pede temen lho maksudku. Emang kowe iki bakal untuk daging kurban. Ya oleh lah, emang kurban kan gak didum-dumke apa nggo sapa? Pangan dhewe. Kira bakal entek. Sapa ngerti kok kono kene oleh kan? Ya kan bene sapa ngerti. Lah nek gak entuk kok arep nyate apa? Ya jelas oleh no tol. Wong sugih-sugih kae lho kurban kabeh. Emang kowe ora pengin kok? Ya pengen anggar oleh ya gelem, tapi nek gak oleh ya wes ora ngarep-ngarep. Lah kowe lho kok iso ngarep temen untuk bagian daging kurban toh? Nek aku mau jelas yakin oleh tol. Bakal oleh kok kono kene entuke akeh. Awas kowe kanggo njaluk pringe. Iya ya iki balik gak disisiki. Yalah pro lebaran lu cik suwi. Lah kok iso saya ngarep-ngarep daging kurban. Lah kok gak entuk prak kentir kayak wong. Apa jajal sate. Dek. Ngapa? Gimana gaji sik? Iya. Jane arek ndi ngopo sih kon jukukne graji iki? Ki grajine? Marek gua ngapa lho Mas pringe? Wis untuk sate. Mang arep dagang sate. Yo ora no. Lah terus Lah dulu nek lebaran haji, jelas akeh wong kurban lho, Dek. emangnya arep entuk daging? Ya jelas oleh no. Mosok yo ora oleh to. Gek sapa sing arek ngewehi? Ya ambek wong sing kurban-kurban kuwi lho, Dek. Ya nek diwehi. Jelas diwehi to. Wong kok ngarep, Mas.